Yo. Yo mas, yo. Ho, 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 so, lo, lo, ah. Ho, ah, ho, why, ah. So, lo, ah, ah. Ho, ah.
diuntir lima rakuatan tinggal lunga kawat diuntir telu rakuatan tinggal melayu cari murid di wiro-wiro tiwas lire sing duwe melo cari lure di wiro telu tiwas lire sing duwe naso
yo. Ayo, ecekewer, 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 ecekewer. Monggo yang di dalam arena bisa berdiri. Kedumandang gebrak gendang anandaan dolar di poluko godane ring sang raksasa anandaan montak-montak sarwi lumampah
ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkadiraja Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sikate putih soan taman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wati katih bela tala malaikat diobong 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 agak bela langang padha pating coklat mata gede tapi dadi arang rasa buka nangis garang-garang eyo wae ya eyo eyo wae ya eyo wae ya eyo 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 wae piye maksude iki mungkin dia lelah. Heeh. Iki mau ki jare arep ana sinden siji nusul kaya dinteni mbokne ra metungul-metungul ngono lho. Piye ceritane? Arep nyanyi apa ora? Ora ana sing dadi to. Ming garing tok wirik luweh meno. Wis kowe ning kono ngono lah wis. Padha lagu sing kok karo.